Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengawasan kitab hikam ingkang kula hormati. Alhamdulillah kita kepanggih malih wonten ing kesempatan sakmenika kula kali panjenengan tutuk dhateng kitab hikam nomor 61. Monggo sing ngasta kitabe jenengan buka nomor 61. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Turabin, dawuh sapa Abu Turab 6 garis dari atas. Idza sadaqa ing dawuh idza sadaqa arikalane bener. Al abdu sapa kaula fil amali ing dalem ngelakoni. Wajada mongko nemu sapa abet halawatahu ing manisi amal. Qabla ayyak mala ing dalam sadurunge yen to nglakoni sapa abet ing amal. Wa idza akhlasa lan arikalane murniaken sapa abet fihi ing dalam amal. Wajada mongko nemu sapa abet halawatahu ing manise amal waqta mubasyaratil amali ing dalam waktu nandangi ing amal. Dawune Abu Turab niki namine tiyang niki bapakne lebu. Maknane bapakne lebu. Idza sadaqal abdu fil amali wajada halawatahu qabla ayyamalahu. Menungso niku lek temenan ing dalem nglakoni sijine kelakuan. Niat temen, mantep temen sing kajenge nglakoni sesuatu, maka dia akan merasa manisnya amal itu sebelum dia berbuat. Sakderenge dhek nglakoni pun ngerasa seger. Sakderenge nglakoni dhek niku wis ngerasa seneng. Apa maneh tepak nglakoni. Durung nglakoni niku kaya wis ngerasa kaya napa. Conto niku gampangane kaya haji. Haji niku durung teko waktune ngoten wong sing katene haji niku seneng. Lek tiang niku senenge pancene krana kepingin ibadah dhateng Gusti Allah wonten di tanah suci, maka itu tandanya dia betul-betul beramal, temenan oleh nglakoni mboten krana napa-napa. Duduk krana kepingin numpak kapale, duduk tiang katene nang Mekah krana kepingin ndang ketok Ka'bah kaya apa Ka'bah niku mboten. Dia beramal tujuannya memang teman-teman kajenge beramal sehingga sadurunge ngelakoni krasane wis wonten. Terus niku lek tiang temenan, lek tiang niku ikhlas ing dalem ngelakoni, maka dia akan menemukan kenikmatan pada saat melakukannya. Jadi lek ikhlas niku ada dalam hati kita, maka ketika kita melaksanakan ibadah, kita menemukan kenikmatan di dalam ibadah. Tapi ketika niat kita betul-betul mau beribadah, maka sebelum beribadah pun kula kali panjenengan wis krasa seneng. Lah kula mbek sampean titeni nek katene nglakon ibadah niku. Sadurunge ibadah niku krasa seneng apa abot. Katene sembayang krasa abot berarti ndak pati niat sampean niku. Katene sembayang krasa aras-arasen berarti ndak pati niat. Wong Kanjeng Nabi niku lek katene sembayang lali nang barang sing sampun pernah dikenal selama hidup. Niku Kanjeng Nabi. Dengan demikian sudah jelas bahwa dalam tubuh, dalam hati Kanjeng Nabi betul-betul ada niatan untuk beramal ibadah. Katene sedekah, kapan sih kepethuk wong miskin iki tak kene duit sing dhuwit. Kapan sih aku kepethuk wong sing ndak duwe tak kene donya sing dhuwit. Durung kepethuk niku wis muni ngoten. Nek dise ana tarikan masjid iki ngedang-ngedang kepingin selak kepethuk wong narik amal kangge masjid. Niku buktine dek niku pancene niat temenan. Sidqil azimah, sejone temenan kangge ngelakoni amal jariah.
kadang lak wonten tiyang kepethuk niku lho salah ndak ngekeki merengut. Ya masih ndak ngekeki aja merengut lah. Nggih. Tapi yo sing narik amal masjid ya aja di tengah embong, di pinggire mawon, Pak. Di tengah embong niku kirang sae, nek teng pinggire monggo. Jangan mengganggu ruas jalan, kirang sae. Jadi dari jauh karena dia sudah merasakan ada tarian amal untuk masjid, untuk musola, untuk pondok, untuk madrasah, untuk tempat-tempat kebaikan. Uang ini sudah dipersiapkan dari jauh-jauh. Niku tandane uang teman-teman katene ibadah. Mboten dadakan ngoten. Ya sedaya lah. Nek tiyang niku niate temenan, ya dipersiapkan kaya dene wong katene lunga nang Mekah. Sak minggu sadurunge wis ditata klambine. Nah, kok yang kate nang Jakarta, wong kate nang Surabaya, mboten kate toto sak minggu. Dibudalken jam 1, jam 12 durung toto siang. Setengah 1 kait baru kita toto. Wal a'malu utawi pira-pira amal al mausufatu kang den sifati. Apa amal? Bi hadhihi sifati kelawan ikilah pira-pira sifat. Iku makbulatun den trimo opo al amal bi fadlillahi kelawan fadli Allah. Amal sing pun disifati kelawan koyok niku wau. Jadi amal yang panjenengan lakoni kelawan jembare ati, amal sing sampean lakoni kelawan seneng, sembayang ndak krasa ndang mari, sedekah ndak getun, lunga haji ndak getun polahe bayar duit akeh. Amal yang seperti ini niku makbulatun den trimo bukan krono jembari sampean. Tutuk krono sampean ibadah dengan bahagia tutuk. Itu pun diterimanya karena fadlullah. No bungai sampean ing dalam waktu ibadah niku nondono lek sampean iku mang ikhlas. Ana wong sedekah ngekeki dhuwit 10 juta ambek guyu-guyu niku tandane ikhlas. Ono sedekah ngekeki dhuwit salame 1.000 merengut. Niku tandane ndak jembar atine. Nek ndak jembar atine tandane ndak ikhlas. Nek ndak ikhlas tandane ndak ketrima, ngoten. Tapi lek pada waktu ngekeki niku jembar atine wonge koyo guyu-guyu. Mari ngekeki mboten getun, ini tandanya sedekahnya niku diterima nang Gusti Allah. Tapi ketrimane niku duduk mergo legawane sampean. Diterima murni hanya dengan fadlullah, kelawan fadli Gusti Allah. Wa qabulullahi ta'ala li amal abdi, utawi nerimone Allah taala li amalil abdi maring kelakuane kaula, waridahu lan ridane Allah bihi kelawan amalul abdi, huwa iku utawi qabulullah waridahu sawabu iku ganjarane amal al muajjalu kang den gancangaken. Dadi nerimone Allah Subhanahu wa taala dateng kelakuane kaula lan ridane Gusti Allah nang kelakuan mang, itu adalah pahala yang dipercepat, dipertandakan dengan adanya gembiranya seseorang pada saat beribadah. Jadi sampean ibadah, rasane ati seneng, rasane ati adem ayem, lungguh ndek musola yang telah dibangunnya, sembayang berjamaah, mari sembayang berjamaah ndang pinyingkri, wiritan, moco subhanallah, moco alhamdulillah, moco Allahu akbar, moco la ilaha illallah dan seterusnya. Sampean melaksanakan ibadah dengan perasaan yang sangat gembira. Ini merupakan bahwa amal ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan fadlnya. Ketrima niki wis ketok ditampakkan oleh Allah wonten dik donya. Sudah ditampakkan oleh Allah wonten dik donya niku. Nganti akhirat mangke. Ngoten lho nggih. Jadi sampean beramal ibadah dengan model sing legowo, dengan cara sing katon, dengan cara sing enak nang ati seger mboten selak kesusu ndang mari, niku tanda ketrima, tanda. Tapi tanda keterima niku bukan berarti diterimane niku mergo legawane sampean. Tetep mergo angsal fadl lan rahmat saking ngarsane Gusti Allah.
Wadzalika utawi mengkono sawabuhul muajjalu alamatun iku tondo tok tidak pasti ala wujudil jaza ing atase anane walesan alaihi ing atase amal fidaril akhirati ing dalam desa akhirat. Lek wis ana kata-kata ketrima, dadi lek bunga tepak ibadah niku tandane ketrima. Lah ngoten wae nggih. Lek wis wonten tanda-tanda ketrima berarti tanda-tanda ketrima niki menandakan bahwa amal itu nanti ada balasannya wonten di alam akhirat saking ngarsane Gusti Allah. Tanda tok ngoten. Dadi ojo terlalu bonggo sampean. Karena wis dianggap amal ibadah niku diterima, sampean bonggo kaya ndanok maning amale wong kecuali amale sampean tok niki mboten oleh ngoten niku. Tetep panjenengan tidak boleh bangga. Jadi muter-muter berantai sampean ibadah kelawan cara legowo. Lek sadurunge sampean ibadah wis krasa seneng, iku tandane sampean betul-betul punya niatan untuk beribadah. Lek sampean tepak ibadah niku sik krasa temenan oleh seneng nang ibadah, niku tandane sampean ikhlas. Lek wis sampean ikhlas seneng ing dalam waktu nglakoni ibadah, tandane amal sampean niku ketrima. Lek wis tandane amal sampean niku ketrima berarti tandane sampean ugi bakal angsal walesan saking ngarsane Gusti Allah. Dan mandar muga amal kula kali panjenengan dibales kanthi ganjaran ingkang setimpal dengan perbuatan kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Nek dunya niki Pak, ana anak sing melok duwe veto sing mesti keterima niku sing ngetan mboten wonten. Kabeh kula kali panjenengan wis mepek-mepek apa jare Gusti Allah kabeh. Nggih mek nek donya niku sing iki dempet nang kiai kono mbok menawa oleh barokahe. Sing iki dempet nang kiai kono mbok menawa oleh barokahe. Lek intine kabeh niku apa jare Gusti Allah, Bu. Lek Gusti Allah ngersakne diterima insyaallah keterima. Kama kaya keterangan saya tikang bakal teko poma. Wa idza wajada lan arikalane nemu sapa abet tilkal halawata ing mengkono rasa manis ibadah layam bagi mongko ora sayukjo opo ayyakifa yen to mandek sapa abet maha sartane mengkono tilkal halawah wala yafroha lan yen to ora wala yafrohu wala yafrohu niku atawi dateng layam bagi wala yafrohulan ora bunga sopo abet biya kelawan tilkal halawah wala yaskunulan ora layaf rohamawon yam bagi ayyakifa wala yafroha wala yafrohu wala yaskunulan ora meneng sopo abet ora tenang sopo abet ilaiha maring mengkuno halawah. Jadi lek wis krasa ibadah niku seger, ibadah pun krasa manis, niku aja ngrasa bunga wis aku berarti ibadahku iki ketrima. Lan aja ngrasa anteng maring ibadah niku wau, ngrasa seneng. Oleh awake ibadah wis tenang, sembayang ndak kesusu ndang mari, posoan ndak kesusu ndang mari ngrasa aduh seneng aku saiki kok ibadahku malih ndak mlenger nang ibadah. Berarti amalku iki keterima lek ngene. Berarti amalku iki dikarepi nang Gusti Allah. Perasaan yang seperti ini tidak boleh ada dalam hati kita. Napa kok ngoten? Krana kula kali panjenengan niku dengan merasakan senang di dalam beribadah baik salat ataupun ibadah yang lain, terus sampean banggakan, sampean besoknya tidak berusaha, ya tetap seperti itu lagi. Iku berarti sampean niku mandek uripe. Padahal kula kali panjenengan niki selama hidup mboten asal mandek, harus terus mencari peningkatan. Ya napa sing sekirane awak niki betul-betul ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu perang. Kok cara tiyang sembayang mulai Allahu Akbar sampai datang Assalamualaikum, kita harus tetap memerangi nafsu bagaimana sekiranya amal ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ojo lengah.
Mulai toko Allahu Akbar sampai assalamualaikum niku sampean pun kudu berusaha. Ya napa sing sekirane sembayang kula sampean niki ndak kemasukan penyakit ria, penyakit takabur, penyakit nopo. Wakadha lan koyok mengkono layam bagi ora sayukjo opo ayak sida yen to nejo sopo abet bi amalihi kelawan amali abet khusula ing khusuli halawah lima krono barang via kang tetep ing dalam halawah minal ladzati bayani saking keenaan wal hadzilan bagian. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-kono ma fiha minal ladzah wal hadzi iku mimma setengah saking barang yakdahu kang nyacataken apa ma fi ikhlasi ibadatihi ing dalam ikhlasi ibadai abad wasidki iradatihi lan temene kekarepane abad. Dawuh niki musannif wa kadza layam bagi ayak sida bi amalihi khusulah. Otan ngajeng tandanya orang itu ikhlas di dalam beramal adalah dia merasakan tenang, dia merasakan nikmat dengan ibadah yang sedang dilakukan. Itu tandanya orang ikhlas. Lokrono ini merupakan tandanya orang ikhlas. Kulo kali panjenengan lek tempat sembayang, opo kita harus berusaha ya opo sing sekiranya awak niki tenang. Mboten. Jangan mengejar ketenangan itu. Ojo digoleki tapi wis lek wonten ya kita pertahankan. Jangan kita banggakan. Jangan kita menjadikan acungan yang pertama, acungan yang utama. Ojo. Acungan utamanya tetap napa? Ya wis krono awak dadi kaulane Allah yang punya kewajiban untuk beribadah dateng ngarsane Gusti Allah niku acuan utamanya. Jadi krono mulai mang niku ono keterangan bahwasanya orang ikhlas tandanya ketika beramal salate tenang ndak kesusu ndang mari akhirnya sampean lek sembayang berusaha kepingin tenang ndak ndang mari duduk niku. Wong usahain dalam salat niku tetap dia melaksanakan salat ya kira-kira awak niki ndak ndang kepingin mari. Cuma tujuan utamanya bukan itu. Napa tujuan utamanya? Tujuan utamanya krono ini adalah merupakan perintahnya Gusti Allah. Kita sebagai hamba Allah yang diperintahkan untuk beribadah kepada Allah. Jadi kita beribadah nang Gusti Allah niki murni krono menepati hak-hak kewajiban kita sebagai seorang hamba kepada Tuhannya. Mboten nonton hak lintu. Bukan kita mengejar ketenangan di dalam sholat. Sembayang yang mboten tenang akhirnya berusaha kepingin sekiranya tenang mboten kathik ngoten. Jangan ketenangan yang dikejar, tapi berusahalah untuk tenang. Tapi ketenangan ini bukan satu-satunya tujuan. Tujuannya apa? Ya mek sekedar melakukan perintahnya Allah. Karena kita adalah hambanya Allah yang punya kewajiban untuk beribadah kepadanya. Ngoten. Napa kula ambek sampean kok ndak oleh ngejar rasa tenang mang. Kita di dalam salat harus berusaha untuk tenang, tidak cepat selesai. Kenapa itu kok ndak boleh kita jadikan acungan satu-satunya di dalam salat, di dalam ibadah? Nuwun sewu. Tiang lek sembayang hanya ingin tenang, tidak pernah ingin keluar dari sembayang yang tujuannya hanya itu saja. Ini adalah bagian dari nafsu. Aku lho lek sembayang ndak kepengin ndang mari. Soalnya aku lek sembayang tak usahakno ndek atik ya apa sing sekirane liyane iku lali kabeh. Aku cuma eling sembayang. Eling Gusti Allah tok. Jadi aku lek sembayang ndak kepengin ndang mari. Mengusahakan untuk senang di dalam sholat itu nggak boleh. Wis pokoke sampean sembayang ngoten tok. Lek sampean engko sampai ono bagian mengusahakan hanya senang saja. Senang itu adalah bagiannya nafsu. Lho lek wis bagiannya nafsu yo acur kula panjenengan. Bukan hamba Allah tetapi hambanya nafsu. Qala fa inna dzalika mimma yakdahu fi ikhlasi ibadati wa sidqi iradatihi. Lek tiyang niku ibadahe pun wonten bagian nafsune kaya niku wau.
ibadah dengan tujuan untuk mencari ketenangan di dalam ibadah, tidak ingin cepat selesai dalam ibadah, ini adalah merusak di dalam keikhlasannya. Apa sih kok mutar-mutar ini, bingung kula. Ojo bingung-bingung. Kok ngeten tok lho Pak Bu. Tanda-tanda nih tiang niku lek niat katene ibadah temenan, sadurunge ibadah niku wis seneng. Lho lek seneng niki sampun berlanjut sampai tepake ibadah, berarti niku ikhlas. Lek ikhlas tandane kate ketrima. Lek ketrima tandane kate oleh ganjaran. Tanda tok niku. Krana kaya ngiten aja digoleki. Jenengan ndak usah goleki aku sembayang berarti aku tak usahakno atiku supaya seneng sembayang. Ojo. Ya tetep usaha untuk sembayang ngoten mawon. Senengku biar tumbuh sendiri. Lek panjenengan berusaha untuk seneng sembayang, berusaha untuk seneng tidak cepat mari saking sembayang, ini ada bagian dari nafsu. Intine pokok jenengan sembayang. Lek ono perasaan seneng tempat sembayang, ojo rumoso gede ndas. Ojo rumoso dadi wong sing paling apik. Sebab iku ngono Mas yo sampean niku seneng wonten ing dalam sembayang, ditrimone ibadah sampean niku duduk mergo krana sampean anteng ibadahe, tetapi krana mergo fadhole Gusti Allah. Dari tondo ke tondo ke tondo ke tondo, murninya semua itu diterimanya krana fadlum minallah. Waduh, angel rasane koyok kitab hikam iku bab sing sakniki mboten angel. Mboten angel, mboten napa-napa. Umpama panjenengan niku berusaha untuk menjadi orang yang senang beribadah, sing saestu ya mboten napa-napa, tapi jangan dijadikan yang nomor satu. Ngoten tok lho Bu nggih. Ojo digawe ndel-ndelan, apa maning diceritakno nang wong. Ibadah niku lek wis apik ojo cerita. Kecuali lek ngaji. Kayak ngeten iki lek mboten cerita ya ndak ngerti sing ngrungokno. Nggih. Ngaji tarusan. Mboten nglarang panjenengan maca Al-Qur'an kok tambah suwe tambah enak rasane, tambah ndak kepingin leren. Iku tandane maca Qur'ane diterima. Membaca Al-Qur'annya tandanya diterima nang Gusti Allah. Tapi nyuwun sewu, urusan senenge nggih monggo. Lho lek sampean gawe speaker yo perlu dirungokno gunane tangga. Seneng napa mboten tanggane? Nek tanggane sampean niku rada bingung krana cumplengen, ya agak diperkecil lah volumenya. Apa maning waktu turu mengganggu napa mboten dateng tiang. Wah, kalangan kula niki lak kalangan pesantren. Masih kalangan pesantren niku donya niki tek Gusti Allah. Masih panjenengan kiai sing ngrungokno santri ini jenengan tetep kudu njaluk sepuro. Kiai karo santri ku lak nek donya di akhirat ana kiai karo santri sing wonten niku hakul adami. Santri nang kiai kudu njaluk sepuro. Kiai nang santri lek duwe salah ya tetep ditulis nang Gusti Allah. Wong gedhe nang wong cilik nggih duwe salah, wong cilik nang wong gedhe ya duwe salah, padha duwe salahe. Krana niku padha gelem njaluk sepuroe. Lek ndak gelem njaluk sepuro lek ana salah ya ndak disepuro temen nang Gusti Allah. Wal yakun lan beci ana apa iktinauhu oleh nemen-nemeni abet. Ya kelawan halawah litakuna drapun ana apa halawah misanan iku dadi timbangan. Li'amali maring biro-biro kelakuane abet wa tashihan lan benderaken li ahwalihi maring biro-biro tingkai abet faqat hale bloko. Kula kalih panjenengan boleh-boleh saja nemen-nemeni kepingin halawah, kepingin seger, kepingin manis rasanya beribadah. Tujuannya monggo, tujuannya mizanan lil a'mal. Kula kalih panjenengan wonten di ibadah berusaha agar hati kita senang melakukan sholat. Tapi kesenangan ini tujuannya bukan yang pertama, bukan yang utama, bukan tujuan utama kita agar senang dalam ibadah. Cuma senengin di ibadah niki agar menjadi pendorong pada anggota tubuh kita melaksanakannya dengan sempurna. Yang lah ibadah seneng kan otomatis ngelakoni ini kan normal. Siji kare tiyang sing ngelakoni barang niku dalam keadaan terpaksa. Jelas niku di bawah normal niku. Tapi kalau orang itu melakukan ibadah dengan kesenangannya, maka dia
akan melaksanakan ibadah dengan sebaik-baiknya. Jadi rasa senang di dalam hati kita ini kita tumbuhkan untuk beribadah. Tujuan ibadah niku ben dilakoni kelawan sing sak sempurna. Tidak dijekek mek wajib tok, sunate ya dilakoni, tumak ninae ya ditemeni, ndak ngepek sak pas-pas lek tumak ninane kan bi qadri subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Bi qadri subhanallah tok. Mboten tumak ninane ku ya sak tumak ninae. Rukuke rada anteng. Sujute rada anteng. Lho tiyang nglakoni rukuk bisa anteng, sujud iso anteng, lek edeke niku tumbuh rasa seneng kangge beribadah salat. Tapi lek ndak ana rasa seneng yo sembayang kaya wong macul ngoten tuk mari pun. Jadi boleh kita mengejar rasa senang untuk beribadah, tapi tujuannya agar kita bisa melaksanakan ibadah dengan sempurna. Niku mawon. Soalnya lek mboten ana rasa seneng nek jero ati, kita ndak bisa beribadah dengan cara normal. Kaya wong kawin terpaksa ngoten. Kumpul karo sing wedok utawa sing lanang niku kaya ya napa ngoten. Tapi lek tiyang niku seneng, padha seneng, kumpul niku rasane kaya seger. Di samping dia beribadah, caranya beribadah dia juga sempurna. Karena dia melakukannya dengan ketenangan hati, dengan kesenangan hati, kesegaran hati. Mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan dados tiyang ingkang betul-betul punya kesenangan di dalam melaksanakan ibadah datang ngarsane Gusti Allah dan menjauhi larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Semoga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala nggih amal ibadah kula panjenengan sedaya. Sakmenten hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.